mawaing kodrat ana jalma jalu lawan wanita kang kepareng kagem asma Bagus Andika Azza Pratama lawan Roro Ayu Winda Susilowati samiya prajanji madya bebarengan jumangkah lelumbaning jagating bebrayan sinebat sirat mojo kekalih hanetepi tata pacara adat Widiwadana ingkang sampun lumampah wonten ing Dukuh Sumpa Jenang Sawit Boyolali. Inggih winastan upacara temanten panggih hamengku werdi hanguti jumuing penggalih lumintuning tata upacara hamastuti ila-ilaning ujaring kira ingkang cinandhi ing angkasa jinempana ing maruta sarta mulat edi endahing budaya tulus saya caket indahe rosil panganten kalih sami agut tinggal tempu ing catur netra ambabar daya pangaribawa manunggaling nala tumanten jroning kalbu sami atangkep asta bang manunggal keplok ing sarira kumplawe ingkang asta sami ambalang gantal tinangsulan benang lawani seto amengku werdining manunggaling cipta rasa miwah karsa atetang sula prajanji suci sukunipun ingkang kakung winijian sukunikun ingkang kakung winijian minangka Pralampita Icaling Sukerta Angabekti dumateng kakungipun minangka prajanji badhe netepi kewajiban minangka salakuning wanita ingkang sampun ginarwa kakung sampun pratandha nyawijining ati saha kalbu
ingkang badhe bebrayan sesarengan wonten ing alam donya ngantos dumuginipun dalahan. Ingkang salajengipun temanten kekalih sinengkepan sindur. Dumateng pun Bapa Sarno keparenga wonten sangejengipun temanten kekalih. Ingkang Bapa nuntun preh ring kautaman handayani mring urip bebrayan kang bagya mulya. Kanthi unen-unen ing ngarsa tungsung tuladha ing madya makur karsa tur muri handayani. Wus saged tunggahing palenggahan temanten kalih kalenggahaken minggah dhateng sasana pinajang tumuli kalenggahaken ing kursi tenggo dene Rama Ibu putri kekalihipun pindha panjenenganipun Bapa Sarmin sekalian Ibu Dumateng pun Bapa Sarno sekalian keparenga mampak kakang besan ing mangke kasuwun minggah dhateng sasana pinajang lelenggahan wonten kursi ingkang sampun sumadyo wonten sak kanan kiringipun temanten kekalih.
Pandai Pinayu Angkar Harjan Sokawlijengan tebih ing sampikula adicara panggih sampun lumampah kanthi wilujeng. Sigra kalajengaken upacara krobongan ingkang menika dumateng panjenenganipun.